Baihaqi ulan riwayatake sinten Imam Baihaqi an Abi Sa'idin saking Abi Sa'id wa Ibnu Abbas lan Ibnu Abbas. Qala dawuh sinten Abi Sa'id lan Ibnu Abbas. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manudai sabane wong iku wulida den lairake. Lahu kedue man sapa waladun anak. Sapa wong kok duwe anak ya fal yuhsin mongko becik bagusake sapa man. Fal yuhsin mongko becik bagusake sapa man ismahu ing arane walad wa adabahu lan adabe walad. Dadi lek dadi wong tuwa anakmu siji kei jeneng sing apik, nomor loro sangoni adab sing apik atau ulang adab sing apik. Aja ngamuk nek jenengno. Wong saiki ku kadang jeneng ngamuk. Ndi sing tren ku sing dienggo. Michael Rossi. Terus anak-anak maksudnya piye? Tafaulan ben dadi pembalap. Ben ugal-ugalan. Nah, jadi harus kasih nama yang baik. Yang mana nama itu adalah harapan orang tua. Pengen anakmu sampean pengen jadi anak sing piye? Lah iku tugas sampean. Terus adab. Nah, adab itu termasuk yo nek isih diulang dhewe adab iku. Ulang sampean dhewe. Dene kowe gak mampu ngulang adab yo wis dititip Mbah Yai wae. Ben dipondokno akhirnya diulang adab. Wa idza balagha lan ing dalam nalikane wis balik sapa walad fal yuzawwij mongko becik nikahake sapa man hu ing walad. Wis balik dinikahno nisbate anak wadon. Jadi neng Islam itu konteksnya itu kapan wanita nikah itu wis balik. Karena tanggung jawab orang tua itu ya sampai balik itu mendidik. Fa'in balagho moko lamun wis balik sapa walad walam yuzawwij lan ora nikahake sapa man hu ing walad. Walam yuzawwij lan ora nikahake sapa manhu ing walad fa asaba nuli ngenani sapa walad fa asaba mongko nuli ngenani sapa walad itsman ing dosa. Kok wis balik anak wedok wis balik kok nglakoni dosa kok gung dinikahno ya fa innama itsmu mongko utawi dosane walad fa inama ismu mongko utahe dosane walad ana iku ala abihi tetep ing atase bapake walad. Kolek nglakoni dosa sing kena dosa bapake. Nek wis dirabekno kok nglakoni dosa sing dosa bojone. Penak wong wedok iku. Ya nek gung di bojo wis balik ganti bojo kok nglakoni dosa iku sing ketatapan dosa wong tuane. Kenapa? Karena kewajiban orang tua itu ndidik adab. Kok gak ngerti tata krama malah nglakoni maksiat, nah iku sing dosa berarti wong tuane. Tapi ketika sudah menikah wong cewek itu mbok rabi awakmu kok bojomu sing nglakoni dosa, rambutnya diler gak gelem kudungan terus kerasan-kerasan dan sebagainya, iku sing kedosan sampean. Jadi wong lanang iku bojo lanang khusus iku abot. Soalnya apa? Swarga nerakane anak bojo iku karek awak dhewe, karek kita. Jadi istri kita ada melakukan perbuatan dosa kan kita nggak bisa mencegah ya, kita termasuk orang yang berdosa juga. Wa huwa lan riwayatake sinten Al Baihaqi an Umar radhiyallahu anhu. Maktubun iku den tulis fit Taurat ing dalam kitab Taurat. Man balagot utawi dawuh atau lafat man balagot. Keterangan dalam kitab Taurat. Manutai sapane wong iku balagot tumeka atau balik tumeka padha lahu kedue man sapa ibnatun anak wadon
Tumeka sintai asyrota ing 12 apane sanatan taune kok duwe anak wadon usia 12 falam yuzawij mongko nuli ora nikahake sapa man nuli ora nikahake sapa man ha ing ibnah fa asobat mongko nuli ngenani sapa ibnah isman ing dosa ya fa ismu dzalika mongko utahe dosane mengkono-mengkono ibnah iku alaihi tetep ing atase man kon duwe anak wadon umur 12 tahun gung dinikahno mongko kok nglakoni dosa sing dosa bapake. Nah iki biyen zaman Kanjeng Nabi iku 12 tahun. Berarti zaman Kanjeng Nabi iku normal cah wedok balik haid iku usia 12 tahun. Nek saiki songo tenan. Songo iku berarti cah kelas berapa? Saiki kelas berapa? 9 tahun usia berapa, Cak? Masuk kelas 3 wis balik. Kelas 4. Kelas 4. Lah iku beda-beda. Ya enek bocah iku kelas 6 yo gung balik ya ono. Maksudnya iku 9 tahunnya lah akolu, apa minimal keluar darah disebut darahnya haid iku minimal 9 tahun. Iki le zaman biyen iki malah zamane dawuhe kitab Taurat iki, zaman biyen lah malan. Iku 12 tahun. Kok 12 tahun kok gung nikah. Mongko lho wong de biyen nikah enom iku bukan sesuatu yang tabu. Yonge iku takok mbah nikah umur pira mbah? Kok nek 12 tahun mbah gung tau cerita. Dadi ora diapa-apakno biyen. Dadi wong de biyen iku nikah yo nikahno. Dadi yo gak diapa-apakno. Ta saiki urung nikah wis diapa-apakno. Repot ya. Lah. Sing paham ben lho Rais mantan sami kula gadah mbah niku yo nikah yo enom tapi gak langsung didukul yo ora. Ngenteni usia cokone usia pantes. Cok dinikah 12 yo usia 18, 19 lagi didukul. Dadi 5 tahun yo sak omah yo gak mak apa-apa. Yo isit ngono biyen. Wah, saiki ora sak omahe. Iso kok. Lah apa nek sak omah yo mbae iso mbae to. Terakhir ono kabar iku nek ndi yo. Cah SD hamil. Lali aku. Sampai diperhatikan oleh dinas atau saya lupa masuk neng berita itu. Jadi SD loh nikah. Nah, nikah. Orang nikah hamil. Nah, sing hamil ini umur piro kira-kira? SD gung lulus kok. Jadi dikasih pengawasan terus dikai pengarahan ben yo akhirnya gung wayahe. Pun jadi intinya ketika kita punya anak khususnya cewek itu kudu betul-betul hati-hati. Apa nek zamane wis kadun ngene iki. Sing salah saiki sing lanang sing wedok ya. Waduh wae. Nah, makanya dawuh tadi ya dibekali adab. Lah termasuk adab iku tata krama piye. Lek cah wedok karo cah lanang iku piye kudune. Apa yo nyah-nyoh untuk mahmoh kan yo iku ulangane wong tuwa piye awak dhewe ngulang anake awake dhewe. Lah sing paling aman yo iku di pondokno niku wis karuan. Oleh pondok sing lanang karo wedok gak campur. Lek lanang wedok campur jek ada potensi. Meskipun yo potensinya timbang sing ning jaba yo tetep gedhe sing jaba. Pun wa tabarani lan riwayatake sinten Imam Tabarani wa Ibnu Asakir an salamatin saking Salamah hadonati Sayyidi Ibrahima kang ramut ngono Sayyid Ibrahim putrane Kanjeng Nabi. Hadonati Sayyidi Ibrahima kang dadi kang ramut Sayyid Ibrahim. Amal tardo Kanjeng Nabi dawuh amal tardo apa to ridho sapa sira
apa to ora ridho ngono ya. Apa to ora ridho sapa ahadakum salah siji jenis ahadakunna salah siji jenis sira kabeh. Apakah kalian para wanita tidak ridho, tidak rela annaha ing satemene ahad iku idza kanat ing dalem nalikane ana sapa ahad ana iku hamilan hamil min zaujiha saking bojo lanange ahad wa wa hale utai zauj anha saking ahad iku radin wong kang ridho. Apakah engkau tidak rela kalian semua para wanita ketika kamu keadaan hamil sedangkan posisi suamimu atau posisi suamimu ridho kepadamu? Annalah sak temene iku tetep kedue ahad misla ajri shaimi ana padane ganjarane wong kang poso wal qaimi lan wong kang salat wong jumenengi salat fisabilillah ing dalem ton jumenengi salat fisabilillah ing dalem sabilillah. Mbok manani qaim gak manani salat iku nek wal qaimi lan jumenengi fisabilillah ing dalem dalane Gusti Allah. Wong hamil iku ganjarane jere Kanjeng Nabi selama dia hamil selama 9 bulan niku padha karo poso, padha karo jihad ning sabilillah. Meteng tok iku. Lah iki asline sing kudu ngaji ki wong wedok iki. Kowe gak usah. Oh bojone mbok dalili iki mbok kon meteng. Oh lah iki saking ceritane Hadonah Dek. Ngajimu asline gak iki, ngajimu iku terkait apa jenenge nafkah dan sebagainya laki-laki ku. Aja sampai kualik wong lanang ngaji iki wong wedok ngajine bab nafkah. Dadi wedok nuntut ae, sing wong lanang ya padha ngongkon bojone meteng wae. Iki gak sinkron. Sing paling apik berarti ngaji loro karone. Sing wedok yo ngerti kewajibane wong wedok, ngerti apa jenenge wong lanang yo padha wae ngerti kewajibane wong lanang. Iki ganjarane wong wedok hamil niku selama 9 bulan niku ora usah poso, ora usah jihad, ora usah salat, padha wae. Ini kadang mbok dalilno ya iso bantah wong wedok. Meteng Dik. Kowe gak meneng kasano ngono. Abot. Yo, kowe jajal gembol bantal ae. Bantal lho. Seminggu ora usah suwe-suwe. Kira-kira kuat ora? Bantal iki enteng to. Bayi iku yo mulai 1 kilo, nek sing 2 kilo sampai 3 kilo, bahkan ada sampai 4 kilo. Kuwi digembol ngisuk awan sore bengi. Turu isite mok mlumah tok ora isit mengkurep.